Tum ya dia. Sek op. Nak mbadari kudu sing adil, kowe iku berat sebelah. Iya iya Di, wis to engko gak percaya hitungan. Oke. Masalahnya ruwet tek. Di. Beh. Ki mung untunge kondang-kondangan awake dhewe ndut. Jajal cara ora. Loro, jatuh segone dintekne ati bongkor rambat dok. Loro, alah rapopo Di, mau mandak si akeh lho. Iki dipangan wong loro lho panggah waret. Papat. Papat. Karek sitok Di, piye iki? Karek sitok di inggirne no ben adil. Oke. Yeah, tapi wak yo didom no. Kok pinter men lho arep badok dhewe. Lho ngopo supakno lho Di? Opak karo iwak ya enak iwak to ndut. Gudhikmu ora mbok pikir. Ora apa-apa Di. Lek pengin gudhik maprange. Kok ndut. Kayak ora yo duwe gudhik to. Kok wani-wani mangan greh we. Piye to iki? Wis mari Len. Iya, semari gonmu. Gon urung endut. Wis panganan ora apa-apa. Lah iya, ngomong ngekel. Kene iki lho rajane gudhik.